Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala ja'alana Allahu wa iyyakum minal aijinal faizin. Taqabbal Allahu minna wa taqabbal ya karim. Wa afdalus salati wa atamu taslim ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Julasail kurama wal fudala wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang minulya. Bapak kepala desa dalah sedaya perangkatipun ingkang kawula dherekaken. Para bapak ibu kaniman kakung miwah putri sedaya kemawon ingkang kawula hormati. Segenap para wartawan baik dari media cetak maupun elektronik yang berbahagia. Boten kesupen para pengantuk-pengantuk ingkang kawula tresnani. Biqaulil hamdulillah wa syukru ala ni'ami. Sesarengan sumangga kawula dherekaken nglairaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmah hidayah sa'inayahipun Allah. Ing saat dalu menika kula panjenengan saged muajah sak kempal wonten setunggaling majelis pengaosan umum dalam rangka haul almarhum wal maghfurilah Simbah Kiai Muhdi mukaronah halal bihalal keluarga besar masyarakat Solowire Kecamatan Kebonagung Kadipaten Demak Bintoro. Mugi-mugi nuwuhaken berkah manfaat pikantuk ridhanipun Allah. Amin. Dados sababiyah rahmah so maghfirah dumateng Simbah Kiai Muhdi almarhum wal maghfurilah sehingga binaringan jembar padang nikmat kuburipun pikantuk ridhanipun Allah dipun panggenaken wonten kenikmatan swarganipun Allah. Amin. Lumeber sedaya ingkang sami rawuh mugi saged gumregah kebikak manah ilang kesete dokari seregepe. Amin. Ilang susai dokari bungai. Amin.
Kula nderek ndongakno Joko-joko sing dalu niki purun nderek ngaji, muga-muga dipun paringi ndang kelar rabi. Amin. Sing perawan-perawan ndang ketemu judune santri syukur nangguh kiai. Amin. Dene wong salawire sing wis tuwa-tuwa ya didongakno muga-muga dondang cepet. Mboten kula lho, Mbah. Ndang cepet isa lunga mumpung durung kedisian. Dene dulur-dulur salawire sing ngantos dalu niki tasih nggadahi tunggakan utang. Kula dongakno berkah leke do ngaji dipun paringi ndang isa nyauri. Amin. Syukur-syukur sing utangi wong do lali. Amin. Allahumma selawat ma'assalam kita aturaken dhateng arsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumantar berkah majelis dalu punika saged dados sababiah lumintu lumeberipun syafa'ah dumateng kula panjenengan langkung-langkung dateng almarhum wal maghfurilah simbah Kiai Muhdi binjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, bicara haul nikum bicara pati, kegayutan kalian pati. Allah subhanahu wa ta'ala dawuh wonten Al-Quranil Karim, kullu nafsin serak-serak sithik ning suarane ya teko jero apik ya Bu ya. Neh nek bar diombeni malah jos iki. Ora ngono darane lho padune njaluk ngombe sapa sing njaluk. Ora mboten-mboten guyon-guyon. Ya mu biasane ku ana ngono biasane ku. Mbah nek cara mriki lek kiai ngaji mboten diatur unjukan ya mbah, ngoten Pak. Oh, kadhek. Mbah menawa dewi desa mawa cara. Pepatah mengatakan lain ladang lain lain lubuk lain lain ladang lain belalang lain pula ikannya, lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Terus, alhamdulillah, wah, ono kerating denge barang. Iki karek rokoke sing durung iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Kullu nafsin utawi sekabehane awak-awakan sing duweni roh kuabeh beh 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 dzaikatul maut iku mesti bakal ngicipi rasane pati. Nek calon petinggi ana kalane ora dadi, calon bupati ana kalane ora dadi, ning nek wis urusan calon mati gelem ya mati ora gelem ya
lila ya mati ora lila ya mula aluwung lila napa sebabe wonten kitab Majalisis Saniyah dipun terangaken wong sing ora lila karo patine krana ijeh seneng ngeboti donyane niku dipun ngendikakno lir kados dene wedhus sing dijak karo pangone arep nyebrang kali. Wedhus sing gelem nganut karo pangone enak awake ning bareng wedhus sing mogok moh nyebrang kali karo pangone dibuat karo pangone sampai ndadekno gulune licet. Menungsa nggih ngoten. Benjang siji mangsa kula jenengan ketamunan malaikat Jibril malaikat Israel nek wis tekan mangsane kok kula jenengan nderekno. Iya malaikat Israel monggo nek ancen wis gilirane kula kula manut dateng panjenengan. Enak patine Pak les innalillahi wa inna ilaihi raj. Ning wong sing arep ngemoi karo patine ing mongko wis tekan mangsane titenono. Menang ndi kula njenengan nek mungsuh karo malaikat Israel? Kula njenengan gelem ya mati ora gelem ya mati, kepara nek emoh karo pati dibuatek nyawane dibetot karo malaikat Israel. Sebab malaikat Israel namung kondo, aku mono muk sak derma nindakno, kuwe ra kena semo ya. Patine ku nek kadung teko sak wayah-wayah ra kenyono nyono. Niku pati. Wong gen kula, Pak. Ijeh enom, guanteng, gagah. Arep dadi manten karek 6 dino cetis omah wis ditata undangan wis disebar lho kok mati wong-wong do geger ya Allah Gusti kok sakene ya arep dadi manten karek sediluk kok mati ngono mbok ya ngenteni nek wis bar dadi manten ya sithik-sithik ben roh rasane menungso. Lho nek Gusti Allah ngersakno idza jaa ajalub la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ayo dijokno ya ora iso diundur ora kena niku nek ancen pati wayahe teko malah ana sing rada model meneh niku lu ana wong mati kok iso ngusungi teratak dhewe niku niki percaya enggak percaya lho niki ning nyata niki ana bocah nom-noman gek ndanak loro gawe omah anyar dadi wesuk ribut karo ponak-ponakane wong anjen di kendaraan dhewe ngonyileh ngusungi teratak kursi ya didekno dhewe ditata dhewe karo ponak-ponakane sebab napa karepe ngobengi arep selametan alian omah ning dilalah jam loro alok wetengi loro. Jare wong kuno ngarani hari angin duduk. Lho kok dadi lan jalarane pati. Teratak sing sejane arep nggo alian omah gak sida nggo slametan, malah dienggo ngejekno ndiki. Akhire wong-wong sing do ngejekno ku do gremang-gremeng. Ha iya wong mati kok ya apik ya, gelem ngusungi teratak dewi. Ancen sing ngusungi teratak iku sing mati, muk ndek esuk. Lho niku nek urusan pati.
Mulane monggo kula njenengan niki menungso apes sak wayah-wayah nek teko ra kenyana nyana. Aja do gumedhi adigang adigung adi guna. Ayo dulur. Aja angga angga yen wis mati tumumpang punda menyang kubur mlebu luang landa diurug diida ida Allahumma tunggangane kereta ayo ra kula baleni tunggangane kereta Jawa rodane roda jujukane omahku ninggal anak ninggal wong Allahumma salli ala Muhammad. Pun wong mati niku dipun dawuhaken Imam Jalaluddin As-Suyuti kaya dene wong alian omah. Jenengan wong Demak alian omah dadi wong Jepara. Kira-kira wong jenengan iku ngerti arep alian saka Demak dadi wong Jepara sing ditata apik niku kira-kira omahe sing Jepara napa sing Demak? Jepara nggih. Nek ana wong arep alian saka Demak dadi wong Jepara, lho omahe Jepara urung didadek-dadekno kok malah omahe Demak diapik-apikno ditingkat tukokno keramik granit iku wong rak waras apa wong koplak. Kula njenengan nok donya niki kontrak siji mangsa mesti ninggalno donya alian saka donya nuju dhateng alam barzah. Alam barzah niku tatoane muk werna loro. Imma raudhah min riyadil jannah wa imma hufrah min hufarin niran. Wong sing ahli taat ibadah nek kono entuk omah tanah panggonan sing mulya kebak kenikmatan mergo kedadian setengah saking pertamanane suwarga.
ning wong sing ahli dosa duraka titenana nek nggon alam barzah gak umanggon sing mulya malah kepara dikancani sekeing werna siksa. Kawit ula sing sak gluku-gluku kelabang kala jengking sing sak gudel-gudel. Ya niki. Mulane ana dulur mriki omahe nek nggon alam barzah kok durung dadi. Napa sebabe kok omahe urung dadi? Merga nek donyane salate durung gelem. Pasane ijeh moh. Wong sing moh salat moh poso ra gelem zakat, abot nindakno haji, nek kono ra kumanan panggonan. Mula sing durung gelem salat, rung gelem poso, aja do mati dhisik. Nek ana wong Islam ra gelem poso, mah salat kok kesusu mati, niku wong kekendelen. Mergo nek kono engko ra entuk panggonan mulya, ning kancane malah sekeing werna siksa. Ula sak gluku-gluku. Lho niku nek sing terah adoh saka hidayah wani madoni kok. Ora ngono ya, kiai-kiai ku cerita mbok sing pantes. Aku nek poso salat rak tak lakoni ya anjen rung seneng. Ning nek urusan tak jiah wong mati ku aku rak tau keri. Lah wong mayit dicemplungno ngono ku ya tak pentelengi. Kuburan sak dedeg sak pengawe mayit digekno cempuren turokno miring mlumah wae sesek ijeh ditutup papan duruk lemah kok iso rekore-rekono ula sak glugu bareng ambek mlebune tundi tandike ku wis tau togono iku rak wong sing rak paham nek sing gelem ngaji monggo alon-alon mangke iso paham wonten kitab Al-Bushral Kaim karanganipun Imam Jalaluddin As-Suyuti dipun dawuhna inna arwahal ahya'i wal amwati taltaki fil manami fatata'arafu masyaallah. Ruh-ruhe wong-wong sing isih urip karo ruh-ruhe wong-wong sing wis do mati niku cocok saking kersane kuasane Gusti Allah ditemokno ketemu ten pundi fil manami ing dalem tingkah turu nalika ngipi dipun dawuhno roh kula panjenengan nek wis mati sedaya dumugi wonten alam barzah senajan jasati rusak nek nggon kubur. Mula aja pisan-pisan kula njenengan madakno sing jengene alam barzah karo kuburan. Kuburan mboten sami kalih alam barzah. Kuburan melu bolane donya ning nek alam barzah niku wis alamul malakut, alamul ghaib. Sing kula njenengan cok asring jengekno alam kubur. Napa sebabe? Sebab kula njenengan kulino lumrah katae wong-wong sing wis do mati do dikubur. Ning mboten ateges wong sing matine ora dikubur terus mboten dugi alam barzah mboten. Wong sing matine kerem nok segara dintekno karo iwak tetep dumugi alam barzah. Wong sing matine kobong dadi langes ya tetep dumugi alam barzah. Nek nggon alam barzah roh kula panjenengan dikei rupa, dikei jasad dinggoni sandang penganggo kaya dene nalika isih urip. Mula cocok kula njenengan bisa cerita, "Lho, nang aku ndek pengiran nang kok iso ketemu karo mbahmu nang?" Wis mbahmu saiki malah putih ganteng ora karo wong ancen mbahmu ndek kae ku ndek jowo urip ganteng temenanan
Gagah gede dhuwur nggo sandangan putih-putih mlaku duwe pah ketibang-ketibang. Aku rumangsau koyok diawe-awe. Lho kok iso? Kok iso ngerti nek iku mbahane napa sebabe? Sebab dikei rupa kaya rupane nalika isih urip. Kok ngerti nek mbahane gagah gede dhuwur? Iya mergo dikei jasad kaya jasad nalika isih urip. Kok ngerti iso ngarani nganggo sandangan putih-putih mergo dikei sandangan kaya dene sandangane nalika isih urip. Akhirnya disimpulkan sing jengene alam barzah niku gedhe cilike kurang luweh kula mboten matur padha kaya alami wongi pi. Ha wongi pi ku apa sing ora iso kedadeyan niku. Kula njenengan sare nek nggon kamar dawane 4 meter, ambane 3 meter. Lho kok iso cerita? Aku dek bengi lunang. Wis rak koyok-koyoke temenan. Ngipi kok dadi wong sugih temenanan. Lho cek jumblek ku aku rak tau nyekel setir mobil kok dek bengi rumangsaku iso nyetir dhewe. Nah, aku tuku Kijang Innova nyar gres. Wah, tak starter. Cekek-kek. Wreng. Maju seluntur, wah aku terus atret mundur nih. Kik. Mak mundang-mundang, pak kamu rinti pak, melaku-melaku ke melu. Apa tak melu? Wah makmu melu, numpak nok ngarep suwet lagi makmu yo sembah dah. Guyang-guyu saya untune ketok merongos kabeh. Rumah sabuk kue be adimu lah yang numpak nok mburi. Wes kayak ngejak rinti, ya pak yuk ngering matahari kudus ya ya takjak rono. Wah orang matahari makmu numpak lift jajan ku jajan sekeh jajan ditukoni kabeh neh ketara iling ku kaya apeh bodoh ngono wakanan sekeh pakanan dituku kabeh ana ndok cecek kuping tikus kuping gajah oyot kelapa tai kucing barang ku dituku makmu. Mulih teko Kudus iku mubeng liwat Mayong. Wah, Mayong nang nggon pinggir lapangan iku ana bakso tetelan enak ra karuan. Mulih aku mampir rono, makmu yo entek rong mangkok. Muter-muter ngejak ring pantai Jepara barang. Alah ya Allah. Lho rak ngono, wong turune nang nggon kamar 4 meter, ambane 3 meter, kok iso ana mobil Kijang Innova barang. Lho kok ya klebu matahari, lho kok ya ana warung bakso tetelan, kok ya ana segara Jepara, iku entek nglebokno piye? Ayo iso ditampa ta ora ngoten niku. Mula nek bicara alam barzah aja dipadakno karo kuburan, mboten sami. Ngipiyo niku lho nek ora nglilir rak ya dadine temenanan ah nggih. Seneng enak mergo ngrasakno numpak mobil anyar ring matahari shopping bakso entek rong mangkok lunga santai-santai ring pantai bareng wong nek nggon alam barzah ya ana sing nampa nikmat ning ya ana sing nampa adab sing wedok ngipine walian. Ya Allah Gusti nduk, kebangetan temenan awakku ndek pengen. Wis muga-muga anak putu aja turun. Aku ngipi ndak nduk rak kaya-kaya. Aku ndek bengi kurang nduk rumangsaku. Aku jentula kok kuwe dene iku sak glugu. Ngarepe pakdemu sing tetegor iku lho ndek ngenane. Temenan muangap-mangapku untune ting ceringeh-ceringeh ngono. Mulane aku ndek bengi sampe ra wani turu neh kuwatir nek ngipiku ditutukno. Wula kok gue dene rak karo ngoser-ngoser aku arep diuntal. Aku ya mah juarik tak cincing aku melayu sikat kuping. Sak buanterku lek ku gembor. Tulung! Ngono kuwi pakmu ra gelem gugah aku. Kebangetan pakmu nek kadung turu kok batang temenan.
Wes aku untuk mluayu sak kepengku. Jujune nduk, jujune. Rumang sakura nduk aku wis mluayu teku wadu. Iku terus ana alas ngrembelun wit gedhi-gedhi ngono. Aku terus ngemlayu nusup, delusup, delik nek mburi wit. Lho kok ndelalah ulane ora roh aku. Ndek ngenceng aku menggo. Wes kliwatan kowe. Aku terus iso njalambekan menggih-menggih. Aku karo ndodok nang nggon ngisor wit sampe kepoyoh-poyoh. Lho ngono ndak nduk urung sek suwe ujug-ujug nek mburi ku ana macan gedhi mbegogok siunge dua lincip ngereng aku arep dihuntal aku wis ra iso mlayu awakku ndredeg isaku aku anger gembur sak buanterku tulung lu sampai sak buanterku tak gaspol lu kepakmu ya ora gelem tangi lah nulungi aku tak digugah tapi ya kok jujune aku ku ndelalah jek jumblek cilik pol tua ora tau iso menek wit ndek bengi kok aku iso andek wit gedhi tak angkroki cingkrik-cingkrik aku terus tutup dhuwur wis macane mlongo ngeti aku nek kok ngisoran lu ngono ndak tuh kok ngipi ku nek kadung elek kok tek ra kebenaran sampe prana jebule nek dhuwur wit iku kethek sekeh kethek nduk pirang-pirang aku dikeruwek dikrokot dikemah-kemah awak sampe gudres kebak geteh preh kabeh aku nangis gru-gru nek dhuwur wit ora iso mlayu ngrindi-rindi aku ndung gembar-gembar tulung suaraku sampe serak ben isih wis aku wong ra iso mlaku medhun dicegat macanan ndo aku terus teko dhuwur wit anjlok mak celurut jebule ngisor ku ana kali mak gua biur wis kethek do mlongok nang dhuwur wit macan teko kaduan jangger ngetitok ndek ra wani ra ngoroh banyu lho ngono urung sek suwe kok nduk jebule kali ku mau nggone boyo sekeh boyo aku dikemah-kemah boyo ndasku dipangan awakku dikerokot sikilku ditugel-tugel Gusti Gusti awakku sek loro kabeh jujung lilir kula nduk aku eling nyebut istighfar astaghfirullahaladzim tobat Gusti aku gek diparingi iso nglilir karo Gusti Allah aku ndung rak wani turu meneh kuatir nek ngibiku ditutukno cubik dibayangno. Lho wong kamare 4 meter, ambane 3 meter. Lho kok iso ana ula sak glugu-glugu. Iso ana macan, ana alas, ana uwit, ana kethek, ana baya. Lha iku mlebune ndek bar manggrib tah bar ngisak mau. Niki nek bicara nikmat karo siksa. Alam barzah kanggone wong sing ahli taat, ahli ibadah, kedadeyan sangka pertamanan setengah saking taman swarga, ning wong sing ahli dosa duraka kancane sekeing werna siksa. Pun nek wis ngeten iki monggo jenengan milih sing ndi. Nek isih dewani urip sak karep-karepe mbugae sampe ora itung wayah ana andan dianggep swara cempreng. Lha wong andan nang masjid apik-apik. Allahu akbar. Allahu akbar. Angger nyamene lho andan ae. Wong krungu swara andan kok atine ora trenyuh, ora rumangsa dilikno ditimbali karo Gusti Allah, niku wong atine atos. Lah kadang omah cerak masjid cedak langgar krungu swara andan malah TV-ne sing banterno. Niku wong munafik niku. Dijak jamaah madoni, ayo tah Kang salat. Kue kongkon aku sholat kancen penggamun teng. Lah aku penggaku abot lawer rusoh ini kok. Aku kok awakku resik kaya kue neh kok sholat ping 5, ping 16 aku gelem kok. Setanen, setanen. Tinggal sedelok Kang, yo ngejamaah yo. Ayo wong agek ketara mimi gabah ini tembok jamaah aku ya ta.
Wong meme gabah ngene iki rak dora arek ya engko rak garing kok. Atake gelem ora ngarek, aku tak sing jamaah. Loh, madun. Asar liwat. Ya Kang, rak ring masjid, Kang. Aye. Mbok ngetinggal ring masjid ngene gabah rak diadahi nek kudanan ke gelem ngijoli. Alasane ring ngadahi gabah. Maghrib diingak-ingok ora teko. Lah kowe ndek ingin maghrib ora lunga ring masjid padahal aku ku ndek ngene lho. Bar ngadahi gabah awakku guatel kabeh sek-sekan aku. Lah tinimbang nek masjid sek-sekan lah dirasani wong alung ora, mulane aku ora ring masjid. Lah tek ngisak kowe padha ra teko. Aku ku bar maghrib wadus awak kesel kowe tah. Lelah-lelah sedilu. Lho kok ndelalah keturon. Eleh wong subuh kowe ra teko. Lah wong awak kesel turu kaya mati kok nang temenan ta. Ngilir kulo jam 6:30. Lah tah subuhe diundur wae 6:30 aku tak melu subuhan. Andane wong nek kadung setanen lho ana. Mulane monggo-monggo wayahe mbut gawe ya mbut gawe, wayahe ngibadah ngibadah, wayahe ngaji ngaji, aja kakean alasan. Repote dadi Pak Tani salate kadang lali apa mene wayahe tandur waktu salati undur undur repate dadi pedagang salate kadang arang apa maneh wayahe lare durung salat ngakune uwe salatullah salamun ala rasulillah salatullah salamullah ala yasir habibillah duwe prawan ayu seneng ngilo karo guya guyu lali sholat mergo akeh tamu ngerti-ngerti wetenge salli ala Muhammad. Nek pun ngerti kados ngaten kok kula jenengan rumangsa salat durung nindakno poso ora gelem ditutuk-tutukno kula mboten tanggung jawab nek besok jenengan mlebu alam barzah dipapak karo malaikat Zabaniyah jinggi bal-balan dikeplak
digecek, digepuk, gepuk. Monggo kula elik-elik mbok menawa kebarengan hidayah tumurun ditampa nang jero ati kebuka sing asale rak gelem ibadah saiki dadi gelem ibadah alhamdulillah. Ning umpama ora gelem aku ya ora serik. Kau selalu maksiat tak mau bertaubat, tak takutkah engkau wahai saudaraku? Siksa akhirah ula monggo mbok menawa dadi lan jalarane kebuka manah saisuk do sregep ibadah urip nok donya niki jebule rak sepira suwene. Ada sebuah observasi oleh para mahasiswa Universitas Indonesia, konon katanya entah karena faktor biologis, pola makan, dan bisa jadi sebab letak geografis, orang-orang Indonesia hanya mampu bertahan pada kisaran usia rata-rata 57 tahun. Wong Indonesia niku miturut rata-rata umure mok kuat 57 tahun. Luweh sithik kurang sithik. Mula bapak ibu sing dalu niki pun umur 56 punjul 10 sasi do ati-ati. Mbok menawa uripe karek bangsa rongsa sinan. Ayo salat, ayo poso, ayo zakat. Amin. Allahumma amin. Sebab sing kula njenengan damel sangu gak ana liya niku ibadah-ibadah kula panjenengan sedaya. Gegayutan kalian halal bihalal dalu menika wonten setunggalipun hadis riwayat Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban radhiyallahu anhuma. Setunggal wekdal junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika badhe ngersakaken minggah wonten mimbaripun sak perlu paring dawuh dhateng para sahabat dumadaan lampahipun Kanjeng Nabi menika kandhek asta kekalihipun lajeng dipun angkat sembari berdoa amin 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 ngantos kaping 3. Sahabat sami ngumun sehingga wonten salah setunggalipun sahabat ingkang nyuwun pirsa, ya Rasulullah, limadza taqulu amina thalatha marrat? Anten napa njeng Nabi jenengan mboten wonten angin, mboten wonten udan, kok ujug-ujug amin amin ngantos kaping 3. Kanjeng Nabi dawuh ngerti yo para sahabat, lek ku amin amin ping 3 mau mergo lebar wae aku ketamunan malaikat Jibril. Jumeneng ana ing ngersaku malaikat Jibril ndongakno umatku isine donga perkara 3. Amar siji dongane malaikat Jibril, ya Allah Gusti, ampun jenengan tampi Gusti amal ibadahe wong-wong wedok sing dowani karo wong lanang. Kula tak madhep rono. Nek madhep rene ndak darani nyindir. Kula mboten ngomong wong kene kok. Niki napa antene kula aturaken. Nek ana wong wedok senajan ngelmune sundul langit
ibadahe rina wengi tanpa kendhat ning kok senengane gawe lara ati karo wong lanang titenono disebdo karo malaikat Jibril muga-muga ibadahe rak ditampa karo Gusti Allah muspro percum tak berguna. Bayangno mawon sing donga malaikat Jibril sing amin amin Kanjeng Nabi ndah opo mandine donga niku. Mula halal bihalal Bu dikawiti dari lingkup hubungan yang terkecil antar suami dan istri. Wong wedok kon halal bihalal karo wong lanang njaluk ngapura. Njaluk ngapura mbek wong lanang tidak harus secara formal kudu sungkem ngambung dengkul kados dene leke donga biantara kawula dhateng sinuwun Prabu Hamengkubuwana Sultan Ngayogyakarta Hadiningrat mboten kudu ngoten. Nek ancen klinane wis kadung rak klina basa ora usah ngacek-ngacek ibu. Sampai ndak anak lima rak tau basa mbek sing lanang te ujug-ujug bodho-bodho basa. Buk dihalus-halusno. Kang Mas, keparang diko engkeng garwa hamatur Kang Mas. Lepat nyuwun sih pangapunten. Mbok pilih engkeng garwa anggen lumados dhateng ngarsan diko Kang Mas wonten sisip sembireng atur tindak tanduk ingkang kirang nyeceki. Sumawana wonten saged damel rena ing pandul ingkang garwa panjenengan Kang Mas. Kawula lumados nyuwun lumunturing Syekh Wiloso Pangaksomo ingkang tanpa pepindhan. Bojone kaget. Ora ngono bojoku ki pilentek apa piye? Saumur-umur ra tau basa nek njare Kang maleh basa. Mboten usah mandek-mandekno sederhana mawon kula cerita bojone kula. Nek wayah tekan dina bodho wonten medhun king masjid kula dicegat nang nggon ngarep lawang tengah. Amalah kula niku sing cocok seneng gegila niku. Wah, ketok bayangane nang nggon kaca. Wah, iki kok ana wong wedok nang nggon ngarep lawang iki mesti arep njaluk ngapura iki ketara. Bareng kula nganggit ngoten, nek kula mboten sida liwat lawang. Kula muter balik liwat pawon mlayu ring jero omah terus mlebu ring jero kamar. Kula mau kepengin roh seberapa jauh komitmen istri saya tercinta lek kepengin njaluk ngapura mbek wong lanang. Jebule kok anjen temenanan. Kula ring jero kamar ya ditututi ring jero kamar terus tangan tengen ngeten iki dicekethem terus muni mbek perembeh-perembeh, "Bah, sepurane ya, Bah, ana kira-kirane kula karo jenengan. Wis miya sebalike semono uga aku." Kula ngoten niku terus kaya wis mendung kaya arep udan kudu nangis. Lah kula sakit ini bang nangis ra piambake maju sithik terus tak kuamplong bokonge mbek ngono. Senenge ra meneni. Ning jamet sewu lho ngamplong bojone wedok niku aja dianggap kekerasan dalam rumah tangga. Nek cara kula ngamplong sing ngoten niku sebagai wujud bentuk romantisme seorang laki-laki. Nyatane bar kula kamplong terus tawa-tawa kok. Abah rak dahar ngono hari. Lah sing marahi kula ndelengan amit sewu bapak-bapak iki nek nuduh mricik karo wong wedok kok. Ngelem bojone iku lho rasa. Janjane nek anger dilem sithik wong wedok niku, senenge niku sik kantenan. Cocok piyambake bareng ngaca ten ngajeng toilet ngoten niku. Ajeng budal mbah lunga mulang, mbah lunga buah, mbah lunga ten pundi. Kula lara sik, mandek sik. Ana apa ta, Bang? Madhep rene tak ngetine wis pas entek tata-tata tah urung, kula alise kandel sisah. Lha apa ngono ae, rada tersipu-sipu piyambake. Lah ngoten niku wis mbuh kula dhewe ra patek nlateni kurang-kurang sithik pokoke kula ngeten. Sip. Lho estu Pak, modal jempol ngene iki langgar muni. Sip. Ngoten niku lho kula titeni, angger bar muni sip, engko bengi turune mesti mlumah. Lah sing marai do dadi wong lanang keset ngelem sing wedok kok.
dijak urip bareng dolahno sing kelan kunci lodeh botok. Lho nek enak dore tau gelem matur nuwun, nek ra enak sithik ngomongnya denyelekit. Bu, kira-kira jenengan nek bar nyoganti karo bapake do tau muni ngene mboten? Matur nuwun ya, Mak. Olahane kok enake, rak meneni temenan tah, Mak. Wis, donate ngoten tah mboten? Lah iya iku apa semarahi? Nek kula mboten, aku lho bar diladeni wong wedok niku. Masya Allah. Kadang ora kudu glegeken, kula glegek-glegekna. Eh, Bu, mulane temenan tah. Mangan kok rasane kaya nek nggon swarga temenan. Ngoten niku wong wedok watine mbedhodhok senenge ra meneh klambine melu sesek. Lah nek diolahno enak dora gelem matur nuwun, nek gak enak sithik ngomongi nyengkel. Ora ngono sik, Bu. Iki mung usap tahu yo jaran. Mulane walaupun secara redaksional wong wedok dituntut halal bihalal njaluk ngapura karo wong lanang, ning tidak menutup kemungkinan nek ana wong lanang senengane gawe lara ati wong wedok, nyonya wong wedok senajan kiai ngelmune sundul langit hurduk jemah wage rak tedas tapak paluning pandhe ditumbak lakak-lakak dibedil mecicil entek ing ibadah muspro tanpa guna mergo disebdo muga-muga rak ditampa Gusti Allah. Mula halal bihalal antar suami istri, mari kita lestarikan. Sing nomor loro, dungane malaikat Jibril malih, ya Allah Gusti, ampun jenengan tampi Gusti amal ibadahe anak sing dowani karo wong tua. Nek ana anak kok sampai ngelarak nati wong tua, Allah ora ridha. Ridha Allah fi ridha al-walidaini wa sukhatullahi fi sukhatil walidain. Allah ridha ring anak, nek wong tuane anak ridha, ning nek wong tuane anak ora ridha, Allah rak bakal ridha. Mula anak halal bihalal do njaluk ngapura karo wong tua. Sebab iki dina akeh anak do kurang ajar karo wong tua. Ten kota-kota besar, Bu, Masya Allah, nek di wong tua sing wis kare ampas wegah ngrumati dibuak nonggon panti-panti jompo, yayasan-yayasan manula, manusia lanjut usia. Lho ana dina bodo tekbiran tilik e lora do nangis ting dleweran. No ati krentek Gusti, Gusti maune anak kula do piye Gusti? Cilik do digedhekno kok gedhe-gedhe do ra kena dicilekno. Ndek wong tua sugih anak do dadi mulya, giliran wong tua sing ra duwe anak sing sugih, wong tua do disia-sia. Lu kadang urip tunggal desa, lu inguk-inguk iku lho rasa-rasa. Ra kurang-kurang. Ndek warisan ijeh ya do mepet-mepet, murah mara. Kowe ra lara, Mak? Ora kok, Nang. Lara ta, Mak, tak suntikno? Lho ra lara te mbok kon lara. Suntik wae aja ngenteni lara. Marasa ngene iki ku suntik, dadi engko nek lara wayahe teko ora sida. Oh ngono, ya wis, nganut suntikno. Mulih kok suntik digleni, sawahe ku lu dilongi sak kotak. Tua-tua ngurmati sawah kakeh nggih apa? Tak dolno, nek ora iso. Wis ngene engko nek payu selawe, kowe sing 5 juta wis aku 20 lah. Kuwedhik cengele ae. Wadang ana sing mara sik yo-yo. Mara gawakno biskuit. Dasar wong tua-tua kuno roh pakanan biskuit model saiki gumune ra entek-entek. Lho Nang, pakanan te apike ngene iki nak larang. Larang yo ra apa-apa padahal 30.000. Ditilah tiliki. Lha te iso ana kaya sing jaran-jaranan, kaya kura-kura, lempok ku Nang. Wangger wong diceritani. 4 RT dulemi kabeh. Dadah tak kandhani dah ya dah wong tuaku ya dah, ndek cilik kangelan ngrumati anak, gedhe-gedhe dah pensiun.
anakku radah moro ta sing siji nggo jajanan seplastik isine reko-reko sono ndok cecek kuping gajah kuping tikus tai kucing oyot klopo lah sing siji nggo biskuit ba ndah wah isine ku ya Allah tangetangi tak pungan pangan rantai entek ta wah ribut sing wedok dijak mijo diserapi piring piring disai jogan disaponi pol-pole bareng sore-sore pamitan mulih yang greget no. Aku tak balik ya mak wis dongak dongak enang. Aku wong tuwa ora iso mbales apa-apa ya nang mbok gawano jajanan aku matur nuwun. Muga-muga awakmu do seger kuwarasan, bojomu nganut, anakmu do nurut, istiqomah ngibadah adoh saka fitnah, jembar rezekimu ya nang do dadi anak sing soleh solehah. Masya Allah 30,000 entuk donga merekutuk ngene iki. Lu bareng tutup ngarep lawang kok malah greget no hati nyandung pitik jago keok keok iki pitik sapa mak pitik dhewe sapi enem dek ngene tak rumati kok ndelalah kalis penyakit nggone tangga-tangga do mati kok wae ku do ijeh aku tak njaluk siji ya mak heeh njaluk sing abang ku lho sing gedhe nek buta mbok go mulai gawanan gawanan pasak nian marang go biskuit rega 30,000 mulai sore-sore mbopong jagur rego 95. Lho ora iku benere aweh apa ngerampok kalusan. Lho ewa semono nek wong tuwa neh kok ati rempela sing dijaluk nyawa kena-kena dikekno. Sing penting aja digawe lara ati. Ulane nek ana anak kok sampe gawe lara ati wong tuwa senajan ngelmune segoro ngamal ibadah rak kawilang muspro mergo didongakno malaikat Jibril muga-muga rak ditampa Gusti Allah. Anak do gelem halal bihalal karo wong tuwa. Kanjeng Nabi dawuh biru abaakum tabirrukum abnaukum. Bagusana sira kabeh abaakum ing pira-pira wong tuwa ira kabeh tabirru mongko bakal bagusi kum ing sira kabeh abna hukum sapa pira-pira anak-anak ira kabeh nek iki dina kula njenengan do dadi anak duwe wong tuwa kok gelem bagusi yakin besok dadi tuwa ya entuk wales anake do nurut do gelem taat tuhu mulyakno bagusi wong tuwa ning nek iki dina dadi anak kok ndablek dikandani wong tuwa ngemban tai wani ditenono mijet wae ngranti ngunduh wae pakarti besok do dadi tuwa duwe anak ya bakal wani karo wong tuwa mula bapak ibu nek do ngandani anake dikongkon dorak nurut dikandani madoni keporo ngemban tai dikandani sing apik ning karo ngurut dodo maca istighfar tobat karo Gusti Allah napa sebabe mbok menawa bisa jadi kula njenengan iki dina dadi wong tuwa omongane rak digugu anak sebab nalika dadi anak kula njenengan cocok ra gugu karo wong tuwa umpama iki dina diwales anak iku wis sak mestine wong utang iku wajibe nyaur wong nandur lumrahe ngundhah niku hukum kurma jenenge hukum karma. Kula niku ya ngrasakno kok. Amin saiku zaman dadi santri niku cocok ngaji ngontak, ngantuk nate. Pajar dijak ngaji kiai nerangno sampe nritik malah kitabe nggih bantalan. Nggih. Nerak ngono ana setan liwat niku kiai nerangno petentengan ngomong karepe dhewe mbek kancan. Kula akoni zaman dijak dadi santri. Mula iki dina umpama iki dadi kiai kok diwales iku wis sak mestine. Mulane kula nek ngaji sampe keringetan kok ana wong ngomong dhewe, ana sing turu nglekor ngantuk dek kak kula lilahno, ikhlas kula. Kula niati hidup-hidup nyaur utang. Ya mula monggo, sesuk-sesuk sasi rong sasi mbok menawa ketemu kula malih nek perlu njenengan sangu bantal. Pun santai kalih kula niku sanggepen kula niki radio diseni batu disetel terus muni ngoten Bu nggih kula monggo didongakno putra-putrine langkung-langkung ingkang nderekaken pendidikan wonten madrasah
dongane wong tua aji lir kados dene pusakane anak. Luwih-luwih wong tua wedok bu didongakno, ya Allah Gusti jenengan buka atine anak kula Gusti ben gelem sekolah, gelem ngaji dadi anak sing saleh salihah. Sebab dongane wong tua wedok niku lir kados dene sabdane wali sepisan dadi datan bola Bali. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Ayo ibu-ibu dari suara. Hai manusia, hormati ibumu. Wes-wes ora usah dipesal. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa kamu dari kasih sayang. Usia satu-satunya dari air. Wajan ora grupe kok ora sip ngono. Lah nek kiai nyanyi Arab pak wis biasa, kiai dalil rak wis umum. Nek kiai nyanyi kan rada arang-arang. Ning amit sewu lho, nyanyine kiai aja dipadakno karo nyanyine penyanyi. Sebab cara hukume niku beda. Ten kitab fikih mazahibil arba'ah dipun dawuhaken an-nususu tadullu ala ibahatil ghina. Kathah dalil-dalil sing nuduhno ing atase hukum wenangi wong Islam nyanyi. Nek ten Ihya Ulumuddin karanganipun Imam Al-Ghazali, panjenenganipun dakwuh nyanyi niku hukum asale mubah. Ning iso dadi makruh, iso dadi haram karek sing ngecakno. Ketu niku nek digawe salat ya entuk ganjaran, ning nek digawa lunga keplek dadine dosa. Niku ketu. Nyanyi sing nganggo kiai iso ngecakno, paling ora sing dijak ngaji ora ngantuk. Lho, sebab ngaji saiki kuwi angel-angel gampang lho, Pak. Jenengan ngaji nangguh kiai sepuh sing alusan ngendikane sampai diri-diri ke merambat nang nggon usuk. Dadi kula lan panjenengan anggenipun sami ngayahi gesang wonten alam dunya menika. Nggih menika. Ra tutuk-tutuk ngono. Habis ngajine manggon mburi ra ketok kiai, dikemuli setan di sana. Wah, males ngletak kaya pindang jejer-jejer.
roh-roh engko kiyaine uluk salam semanten Pak Bu nggih kirang langkung nyuwun pangapunten. Ku kaget Pak Jenggirat. Lho, kiai adat-adat tibek sedilukmu gini Nur. Heh Nur, heh kenapa? Sediluk aja ndek tangi turu. Terus monggo-monggo mboten apa-apa. Nek dihukumi dosa kula mboten melu mboten trima. Ngono dalile. Sing ora kena niku nek kula njenengan nyanyi ngejak maksiat ndadekno maksiat utawa dibarengi maksiat niku sing dilarang. Lah wong-wong sakniki modele cocok do kemaruk. Jari sedekah bumi 17-an mengenang jasa-jasa para pahlawan yang gugur membela kemerdekaan. Lho ora gelem istighosahan, tahlilan, kirim donga, sedekah. Lho kok tanggapno orkesan, wayangan, nekakno ledekan, isine wong do tukaran, mabuk-mabukan, rak bejane awak paten-patenan. Lah niku lho sing dadekno maksiat, dibarengi maksiat, ajak-ajak maksiat. Niku sing haram, senajan lagune Arab. Lah kadang gak kemaruk. Oh, hadirin, dalam rangka memperingati hari besar kemerdekaan negara kita tercinta 17 Agustus 1945 dalam jumpa perdana malam ini, mari kita buka dengan lagu yang pertama berjudul Bismillah. Wah, penyanyi ini mentek-mentek. Hadirin yang berbahagia, perkenalkan saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Bismillah sebagai lagu pembuka dalam peringatan 17 Agustus sebagai hari kemerdekaan negara kita tercinta. Oke hadirin, kita ikuti bersama lagu Bismillah. Bismillah. Tawassalna billah. Bismillah. Tawakkalna billah. Bismillah. Tawakal tu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Nyanyi ini bismillah, tapi penyanyi ini saya ancubeku awake lemu kotangan tok sisan. Wong-wong tuwon delok. Wow, ilre dilapi. Sing nom-nom nok ngarep panggung karo mendem asik. Tarik tuh, ayo tarik. Bareng soto-sotonan kesinggol rak trimo jua tejetusan. Lho wingi ten Pasuruan, ten Surabaya dadi perkara. Lho wong halal bihalal bodho ora gelem istighosan sing apik kok. Iso orkesan niku lho ketemu pirang perkara. Niki nek dingelmoni niku lho mboten ketemu. Hati-hati lho. Maksiat kok nyeneng-nyeneng asmane Gusti Allah nek ten kitabipun Imam Zainuddin Al-Mulaibari wong iku ora ngerti haram. Ning nek wong iku ngerti jarak ora trimo haram, kafir sanalika. Niku cara akidah. Mulane syukur-syukur bungah-bungah sing kados ngeten iki kladuk kebablasan kebat keliwat. Lho lebar mantu, lebar sunatan jari syukuran kok malah toprakan. Ora gelem pengajian niku syukuran sing kebablasan. Niate syukur ning malah kufur, niate taat ning malah ndadekno maksiat. Nek cara kitab Tajul Arus dipun ngendikakno kal amamil ladzi raqada ala baidin fasid yud'ibu nafsahu fi tulil maqam la yufarrihu syai'a bal yasiru madra. Nek ana wong lebar mantu, lebar sunatan, sedekah bumi 17-an. Lho kok ora gelem pengajian istighosan ngrawuhno kiai nekakno santri jaluk donga ngalap berkahe bareng-bareng tok ridane Gusti Allah malah nekakno kemaksiatan dadine wong mabuk-mabukan tukaran rak bejane awak paten-patenan iku embane kaya manuk dara sing ngkremi ndok rusak ndok sing rak ngarah iso netes dadi piye. Tiwas kangelan dingkremi ndok ora bakal netes malah rusak bal balik yasiru dadi apa ndok madiran iku ndok wuan.
Niku cara kitab Tajul Arus. Jane ndok ku nek ajen wis ora iso netes, aja dingkremno. Karwan dipecah, dirisi bawang abang, bang putih, kek uyah, bat masak, nek duyan pedes kek lombok sithik, digoreng dadi ndok dadar. Tinggi sarapan enake ra karuan. Lu tinimbangi nanggap toprak wayangan orkesan tek puluhan juta mbok dikekno mantune nah tinggi modal bugai kilo nang gawenen bugai nek kasil balik no nang ben kena nggo gentenan nadiadimu dini ora kasil aku lilo isane wong tua ngewangi ngene iki mbok ndak apa mantune entek nglem ra sampe kepentut-pentut. Tinimbang mantune ra iso mbogae lek ndedet puluhan yuta nggih nanggap tanggapan. Naudzubillah. Niku padha karo ndok sing wis ora iso netes, peso-peso dingkremi. Ora bakal netes malah dadi ndok uan. Niate syukuranine walimatul arus, walimatul khitan 17-an. Ora ditampa Gusti Allah, malah ndadekno maksiat. Rak sida syukur ning malah kufur, rak dadi taat ning malah dadi maksiat. Mula cara Imam Sufyan As-Sauri malah ladak meneh niki. Kagas lis saubi bil bauli. Wal baulu la yutahiru bal huwa yunajisu. Nek ana wong syukur kok keladuk bungah sing lacut kados ngaten niku, embane kaya dene wong sing umbah-umbah sandangan ning lek umbah-umbah nganggo banyu uyah. Nine si umbah-umbah syukuran wong lebar mantu, nine si syukuran mengenang jasa kepahlawan kemerdekaan, ning syukurane salah, nine umbah-umbah ning nganggo banyu uyah. Wal baulu ing hari utawi banyu uyah layu tohiru iku ra iso ndadekno sucine sandangan, bal balik yu najis, justru ndadekno tambah kuberate najis. Sedekah bumi kok diisi kemaksiatan rak bakal barokahi disani, malah sing ana laknat adabe Gusti Allah sing tumurun. Mergo kesasar. Mula syukur niku ya kudu dingelmoni sebab sejatine syukur tasarrufun nikmah ila taatil lah. Hati nimbangi nanggap orkes, nanggap wayangan, nanggap toprakan sing nekakno kemaksiatan, sumbangno masjid, musola, madrasah sing dangge mangun. Ndak apa, dadi sedekah jariah, pensiun sampai tekan kiamat besok. Lah kadang kula njenengan tak dudu ngelmoni. Nanggap orkes kula niku krungu ana sing sampai regane 45 juta. Ludit 45 juta kok ditekno sewengi ora entuk ganjaran malah panen dosa. Sebab napa panen dosa? Mergo dosane sekabehane wong sing teko ya dibrekno karo wong sing duwe omah. Semenuga nek ngadakno pengajian ganjaran sekeh ganjaran wong sing do teko, wong omah melu entuk pensiun, entuk royalti nilai edo pengajian. Mula syukur niku kudu dalam kerangka taat ring Gusti Allah. Sing nomor telu dongane malaikat Jibril, ya Allah Gusti, ampun jenengan tampi Gusti amal ibadahe wong-wong sing do seneng medhot tali silaturahim. Nini dulur ning rak gelem akur, ketoke tangga tunggal wates ning neng-nengan wis ana 11 tahun. Wong sing ngono iku lho senajan rina wengi salat poso zakat kaji ping 16 ucap-ucapane ibadahe muspro rak bakal ditampa Gusti Allah mergo dorak gelem rukun. Mula monggo kula njenengan do rukun, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Abota kaya apa nek bareng-bareng semut niku do rukun, nyatane ya do dadi. Anek kula njenengan centang perenang ijir kene nyegerno kono, kono nyegerno kene, rak mlaku masyarakat. Mula nek kula njenengan gelem sithik edang sak kuat-kuate partisipasinya. Kula njenengan iki anggek do mbangun madrasah ya kudune sadar. Lah kadang ana sing ditarik, ayo nggih mangane kurang.
Nek gimangan kurang gitu ku montor ora kurang. Wong sakniki ku model kok isine kualok kurang tok. Nek urusan bondo donya kurang kawit zaman Nabi Adam tekan sak menika. Mergo dawuh ngendikakno lau kana libni Adam wadiyani min dhahabin lam tagha wadiyan salisan la yamtali'u famuhu illa biturab. Kok kira-kira menusa iku dikai jurang loro sing dikebaki karo Mas Picis Raja Brana sugih mlegedu bandha donya ngungkuli ndara dosa iku rak bakal leren tek mburu donya niku menungso lab tagawadian salisan goleki tunggale jurang sing nomor telu kecekel telu pengen papat papat kepengin limo niku wateke menungso mergo layam tali ora bakal dadi kebak apa famu cangkeme menungso illa biturabi kejaba nek wis disumpeli karo lemah dibantali gelu dipatoki lor kidul nek wis ngoten niku lho nembe BAR bar duwe bondo sak 100 yuta kok sedekahe muk 1000 besok sing kintil ngetutno iku sing 1000 sing 99 yuta punjul 999000 ilang rak katut ngitung diwaris karo anak putu. Ya mula nek kepengin bondone manfaat ayo do disedekahno. Dewani ta ora? Sedekah iku ora kabian. Sithik ning sing temata. Alon-alon waton kelakon. Ayo pacak. Kula tak pengin reti wong kene kira-kira watak wantune iku dewani sedekah ta ora kira-kira. Ana panitiane ora iki panitiane. Nyuwun tulung serban-serban wae besek-besek elek niat ingsun sedekah jariah kanggo madrasah. Muga-muga lestari ditampa ndadosaken bala kanca rezeki jembar kula panjenengan mulya donya tekan ing akhirat. Amin. Allahumma amin. Ayo do dirogoh sing ora kelar bayar kenceng nganjuk kena. Karo mlaku niki rebanane ayo diunekno. Nawarti ayami isora raka di ahlami nawarti ayami raka di ahlami nawarti lun. Mishakin in Allah, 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 Allah,
salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Dihitung cepet terus diumumna. Hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten kitab Al-Kaukabul Ajuj fi ahkamil malaikati wal jinni wa ya'juj wa ma'juj. Dipun ngendikaken setan menika elek-eleke makhluke Gusti Allah. Elek rupane, elek kelakohane, niku setan. Ning sak elek-eleke setan niku nek kon tukaran karo balane dhewe ora gelem. Niku setan. Sak elek-eleke setan kon neng-nengan karo dulure emoh niku setan. Mula nek kula njenengan ngaku iman Islam karo dulur ora akur, tangga tunggal wates kok neng-nengan sampai pirang-pirang tahun, niku berarti nalare kalah karo setan. Setan niku eling bala, eling dulur. Lah kadang ana dulur-dulur kula panjenengan ngakune iman Islam ning dorak gelem rukun. Mula malaikat Jibril ora trima nek ana wong kok dorak rukun medhot tali silaturahim mubadir muspro lek ing ibadah ora bakal ditampa Gusti Allah. Lha iku kiai-kiai tik malah do marah-marahi neng-nengan. Perkara parti kok, Pak. Heh. Cek kiai ora gelem rukun, kiai setan tunggali. Lha nek kiai marah-marahi ra gelem rukun, lah terus sing ora kiai kon piye? Lho wong Islam kena ra rukun, kena nuruti syariati, kena neng-nengan, ning ora kena punjul saka telung dina. Lho mulai ibu-ibu nek gak ra seneng mbek dulur, mbok kepentek atine, mbek tangga nek perlu kandakno. Dah kowe tak nengno dah, kowe aja nglori aku ya ora bakal nglori kowe. Telung dina dah sok rebo wawah. Lho mboten apa-apa niku, kanggo nuruti ati. Sebab kula njenengan iki digawe ati, dirasa susah, dirasa bungah, rasa serik niku ya nek nggon ati. Nek mboten kula emong sing apik, mboten njenengan tata sing sae, ati niki iso ndadekno rusak awak sak kujur. Idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Wong ku anggere atine apik kabeh gautane melu apik, ning nek atine elek sak kujur awak dadi elek. Wong ku nek nyentrah klino elek ngomong rak mambu dosa ya rak lega kok. Sanjo gone tangga maune ya apik-apik. Terima madakna ali-ali. Lho yo, ali-alimu nek dingeti tak iso kelelap-kelelap wis yo padha-padha mas tuwa tirak padha mbek genku. Ketu kumut kon ditah yo, teko Demak tak teko Jepara. Alah padha ae, ora kok nggonmu iso kelelap-kelelap. Apik lho nggonku umpane koyo rodok semu peteng mbah kene. Suwe-suwe ana setan liwat. Yo, kowe ngarani gelange Kaji Narti ku asli ta ora ta? Setanen. Eleh aku ngarani tok ora sih Dik wong nggone nek nggon wayah peteng-peteng tok ora tau wani ngetok nek nggon Padang ra Dik. Wah sing siji usul. Ora are Dik iki nek nggon pasar aku ketemu nggo. Nggo tapi mbek papat. Menawa sing papat ku asli, lan sing papat ku teko Kaji mbok jajanan kon diin. Wah, sing siji melu ra. Aku ora apa-apa kok, Lek. Cek asli kek, palsu kek, tekek kek, aku ora urusan wong tangan-tangane dhewe, gelang-gelange dhewe. Ning ra kaya-kaya saiki ndek gelang iki lho, Mbok. Ndek kae nek wayah kumpulan nggon yasinan ku jak salaman moh tik. Saiki ndung ngadeg nek nggon ngarep lawang, wong wis kaya tong leger ana bentuke. Angger wong jak salaman. Mangga, Bu. Bu, mangga Bu pinarak, Bu. Bu, mriki tesih lega. Mbok Bu ingkang wingking ajeng, Bu. Mangga majeng mawon. Mangga Bu, mangga. Mangga Bu pinarak, mangga. Alah, mangga tah mangga. Wong mangga kok tangane mbek dubeng-ubeng to. Klina-klina.
Wadang ono sing sampe ketok inu. Buat kandane waru. Ape bojone keluar ora ora temenan kok temen. Aku sampe urut-urut. Aku iki sing mesti nang ngene mana. Sumpah ta. Lu dingin wetan petok kamar. Aku ora sama ora dhewe nang. Aku kudu isen tutup. Aku kebener tutup ora. Buat kandane mana ngono tutup. Temenan aku. Kowe aja kandha-kandha wong yo to. Aku dikandani ndine ra entuk kandha-kandha. Nanti buat kandak no, aku kue tok senak kandak ni. Iki orang ngerasani kok yo yo, iki orang ngerasani tu. Wong kini ngomong apa anane tu hera yo, apa anane yo? Nah iya nak apa anane aku jengene ngerasani. Nek orang apa anane jengene fitnah. Wong aku wong wedok wedok kono, buah nak kene, kene yo no, wangi ya teko. Shooting mas, shooting, shooting. Ora kok dumeh wong lanang terus kula ngiloni wong lanangku ora. Nek wong lanangku tengok-tengok jagong apik kok. Nek wong lanang kok ngrasani wongku jarang-jarang. Paling sing diomong, "Lho, hei Kang, wedhuse parti iki payu pira, Kang?" Rp200.000 kok, Dik. Wah, ajenan, Dik. Wong Dik kuwi sregep kok, gemati, telaten garis temenan ngrumati. Iku tukune cemek bareng aku kok, mbek 3 selawe Dik tuku. Sing diomong wedhus, sing diomong sapi, tambak, sawah, paling yo ngono iku. Ha iya iki dina kuwi ta, Kang. Mbugae angel kabeh sembarang do mundhak, tak pikir dina iki ku katok-tok sing mlorot. Ala wong wedok kuwi sono, ae mulane monggo atine iki do disekolahno, dijak ngaji ben do ketata, atine ora ndadekno sebab rusake raga. Mergo ati niki dadi kunci. Kula njenengan urip krasa bungah, krasa nikmat ya gara-gara ati. Nek kepengin urip bungah, monggo nderekaken dawuhipun Imam Ibnu Athaillah. Syukur, trimo karo peparinge Gusti Allah. Insyaallah nikmat. Wong nggo nek terhatine syukur, mas yo esuk sarapan lawuh greh, wong ancen weteng pas ngeleh yo entek akeh. Mergatine bunga, turu gak kasuran, trimo lemean tangan, lho wong kok sawah awak kesel angler. Wayah hawane panas sumuk gak kelamben nggon tritis bantalan tangan, wih lagune kaya wong paling sugih sak donya. Layah-layah ning emperan karo nyuruh bubur ketan nadi bungah pikiran padang aku lali nek duwe ndek utange ayeme ngono mergati nek syukur la wong ku nek ora syukur sampean delok. Janjane bojone ku ya elek. Angger wong lek sedher dikondang, entuke bojone kae kok ora patek kebenaran iki. Nanggo bojo kok sing ngetebleh. Wis ngetebleh mlakune mekeh-mekeh. Nek dingeti kok iringan sikile kaya kiwa kabeh. Krungu sing di bojo, "Heh, Nduk, terusna Nduk, entuk mung elek-elek bojoku." Aku ora serik ora Nduk, entuk tak parani kowe ku ngene, tak genahno. Kowe ku wong nom, aku wong tua, aku mau ngelikno nduk. Nek aku serik ora. Kowe ngarani bojoku mekeh-mekeh, lah aku ora apa-apa ning kowe kudu ngerti, masya mekeh-mekeh ku awake Gusti Allah nduk. Aku dek kae ora angen-angen ngono ning dikeki ngono kok. Jodoh ku rahasia Ilahi nduk. Masya sikile kiwa kabeh nduk, tak jak omah-omah kerasan. Kowe ngerti ra nduk anakku? Rolas. Wong di bojo mekeh-mekeh anake rolas, iku nek gagah gedhe dhuwur ya 23 anake. Sakniki coba dipadakno. Kurang apane? Uripe silet British niku. Lho sing donok Jakarta mlebu TV niku lho. Lho sing wedok ayu-ayu, sing lanang ganteng-ganteng, duit luweh-luweh, mobil mewah, omah kaya gedhong. Lho isine kok ya pegatan esuk sore rina wengi. Napa sebabe? Dora syukur. Nek syukur rak mungkin wong syukur pegatan niku. Mak, ana apa, Pak? Ayo rak krasa ya, Mak, awake dhewe entuk omah mak kok wis 20 taun. Lah terus? Ayo anggere ngoreng sawah bareng ngoreng pasar buncak-buncikan isine kok guyang-guyu rak tau tukaran. Aku sese bosen kok, Mak. Pegatan ya, Mak, yo.
Urung tahu krungu cerita ngoten. Sing do pegatan niku biasanya kurang syukur, ndelok kurangi siji, sing siji ndelok kurangi liyan. Nek nduk Jakarta, wah sing wedok mek kuasa hukum, sing lanang pengacara, perang statement pencemaran nama baik. Pol-poling ku yo tok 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 sidang pengadilan pegatan. Nek wong desa wong ra kelar nyewa pengacara, ra didit nggih bayar kuasa hukum ya akhirnya terus tukaran yo nek ngarep lawang gua blok-blokan bantal. Oke, munio Pak, munio. Oke. Wong lanang rak kena jak sugih tek kemaki gendungan. Kowe udah rak cubluk ngepluk. Isamu anger njaluk, ngono rak dikeki ngamuk. Ana sing banter karena le ben krungu petinggi sisa. Alah, petinggi ora usah banter-banter wis serti kertumu, wis roh urusane. Anjen kowe ora kena jak sugih. Dapur-dapur melarat rak dapurmu. Kira wong wedok dapur-dapur wong lanang. Kowe udah rak ngilono, dapurmu dhewe rak rata kok. Ora rata ngene nek bengi jembok dilati nek ra isin. Kowe kudu ora mikir to, Pak. Omah mah ya ono, ya ene. Omah ngarep kok nggih pira wene ya. Sing wedok gelange pol sikut, kalunge sak rante sepur. Aku ya ono yen anggere kok nggo gelang karet lho mbok kon meneng. Ngono ku rumahsamu ye. Ya rumah saku nek gelang karet ku awet. Ra iso nyeng. Awet ra nggo jebet lambemu ora oleh awet. Pegatan-pegatan ngono iku. Mergo wis ora syukur. Nek wong syukur niku wis tak diterima-terimakno. Santai, wayahe mbut gawe mbukai. Ning ku wayahe ngibadah, ngibadah. Wayahe ngaji, ngaji. Wah, urip niku nikmate mboten kantenan. Sebab lurusan rezeki, jodoh, pati niku rahasiane Gusti Allah. Kula yakin ibu-ibu ndek kae rak do mbayangno entuk bojo wong lanang sing gagah, gedhe, dhuwur, ganteng, andek luru duit. Nggih ta mboten? Bapak-bapak ndek kae angene rak entuk bojo sing wong wedok ayu, putih, pongo-pongo dikandani nganut. Nggih napa mboten? Nggih. Niki nuduhno lho nggih. Nek jodho ku bener-bener rahasiane Gusti Allah. Kula tanglet entuke bojo jenengan sing saiki iku wis cocok karo angen-angene apa rada sulaya? Nen? Bapak-bapak wis cocok karo sing diangen-angen ndek nom apa rada selewah? Lho ya. Basanan kepengin bojo gagah malah nangguh sing metikil. Kepengin entuk bojo putih malah ketemune semiran kileng-kileng. Merganyen jodoh iku rahasiane Gusti Allah. Rak kurang-kurang Joko entuk rondo, Dudo entuk perawan, wong ancen jodho. Mula kula jenengan ayo karek trimane mawon ring Gusti Allah. Sebab urip kula jenengan iki sing nata, sing mernahna, sing paring ya Gusti Allah. Lah kadang wong nek anggek nampa gak enak iku wis rak trima dhisik maido Gusti Allah. Nate kok kedadeyan ana wong wedok Bu bakul krupuk ditinggal mati sing lanang ngamuk rak kira-kira. Nuangis ku ngusir-ngusir rak gunjukan, sayak dikruweki dudari kotang sik meletik tok ndi-ndi. Udo blenyeh nak gunjukan rak ana wong kuat mbagani mergo wonge kaya tong leger. Kuwedi wong luru wong wedok gering saiki kula dak angel kok Pak. Isine ku blonter-blonter. Tak delok wong Salawire ora ana sing gering babar blas. Sik mblenek-mblenek. Aku lho diparani karo wong Pak nyuwun tulung si Pak jenengan iku lho Pak kandhani Pak nangis kok sampe gru-gru ditinggal mati sing lanang kok ora mantesi. Terus kula parani pekno banyu sak gelas kula wacakno. Kul uhiya ilayya anna ustama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa'aman nabi walan nusyrika bi rabbina ahada. Tak suwebul tak guwebino raine. Lho kok jek nangis gembor-gembor. Akhire kula rak serong tak kuwoplok. Puak. Meneng lakep. Mbah enteke meneng ku sebab mandi dungane ya ora arti mbah entukku ngeplok kebanteren ya mbah. Ning pokoke meneng. Ah kok ngelek-ngelek Gusti Allah, kok ora ndek welas mbek aku, bojo mbek siji kok dijaluk kebangeten Gusti Allah kebangeten. Lho ora ngerti rahasiane Gusti Allah kok. Jebule durung ana setahun Bu. Ndike dadi rondo ngadol krupuk ring pasar, lho kok dikenal karo Dudo. Dudo iki malah bos klengkeng teko Mbah Rowo wonge sugih tumpakane mobil. Wis rada suwe luru rondo.
tur luronane ya ora angel ora anyah-anyah. Wis aku kepengin bojo rondo ora ayu lah anggere ora sek ngisin-ngisini ning siji syarate sing penting awake lemu. Lho ora aneh. Pun kocap kacarita tir padha irengi sir padha senengi tak kerek tak duno rak kenek tak dukuna. Akhire dadi bojone. Saiki ndek kae bakulan kerupuk numpak sepeda ontel bareng dadi nyonya bos kelengkeng tumpakane mobil. Umpama kena dirungokno atine muni ngene kok, "Bok Gusti, Gusti, ertia nek ngene lah bojoku tak kon mati ndek kae-kaene." Iku menungso. Merga ten Quran didhawuhno, "Wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairun lakum." Kadang kula njenengan iku gething karo siji perkara, ning perkara sing kula njenengan gethingi malah ndadekno keapiane kula njenengan. Pun mugi-mugi wonten manfaatipun niki kula umumno sumbangane njenengan dalu menika mak rekepes pikantuk 6,5 juta. Lho bener tah ora niki? Leres nggih. 6,500,000. Oh, nule mbek papat. 650,000. Lho iki ana wong pira kok mbek 650 nggih ya? Sik melarat nemen wong kene iki. Amono mosok sumbangan ndak iso pas 650 ngene iki. Rak macem iki. Dimboi ke 20. Pacak sapa sing gelem ngimboi 20 niki pacak ben rodok nyekeng lho, pantes nek sumbangan. Kula pengin ngerti, ora kenceng lah nganjuk-nganjuk aku gelem. Sapa sing gelem ngimboi 20,000 kula dongakno jembar rezekine dadi wong sugih. Lon, ayo sapa? Nan? Ora ana? Jenengan? Alhamdulillah sinten, Mas? Mas sinten? Mas Sodik. Wis dibujuk urung? Insyaallah untuk bujuk ayu 20,000 kok. Dongakno wong semene. Ditulis iku Mas Sodik 20,000 lho, Pak. Untuk imbuh 20,000 670 dadine. 670. Tapi kok malah sing 20,000 lek ilang ya. Genepno wae 700. Nyakeng opo. Nek 700 berarti kurang 30,000. Ayo sapa sing wani ngimbahi 30. Kula dongakno muga-muga anak-anake dudu dadi anak sing saleh salihah. Rezekine jembar, kelar dandan omah. Amin. Allahumma amin. Ayo ngacung lanang wedok cilik gedhe tuwa nom aku gelem. 30,000. Suwarga lho iki, ayo lho mumpung ra uman. Ku geger ra uman. Ora ana wani iki 30,000 derakne dedet 30,000. Nganjuk entuk. Sesuk didolno-dolno kutuk-kutuk ra kena. Ayo Ibu, 30,000 Bu wani ora Bu? Ah mbangeti ayo. Ora ana temenan iki. Wis tutup tit. Tit ora getun. Ya wis 670. Dungane tak imbuhne iki kabeh Mas Sodik muga-muga untuk bojo ayu, anake dudu anak saleh-salehah, sok kelar lunga kaji. Al-Fatihah. Mugi-mugi wonten manfaatipun menapa ingkang kawula aturaken. Pun pas persis ini jam 3 kurang 3 jam. Kita ndedonga putra-putri kula panjenengan dados putra-putri ingkang salih salihah ingkang dipun hauli panjenenganipun Simbah Kiai Muhdi saged sumrambah menapa ingkang dados berkah karomahipun dumateng sedaya warga Salawire khususipun lumeber sedaya warga kanan kiri. Dumateng kula panjenengan
ingkang saged gumregah wontenipun pembangunan madrasah. Kita dongaaken pinaringan gancar wilujeng widodo lir ing sambikala saged hasil maksud pinaringan berkah manfaat nuwuhaken kesaenan purwa madya ngantos purnaning gegesangan. Amin. Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka ya Allah, ridhaka wal jannah, wa nas'aluka al-afwa wal afiyah. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farfa' darajatihim, wa nawwir quburahum, ij'alil jannata mathwahum. Allahumma anzilir rahmah, anzilir rahah, anzilin ni'mah, anzilil maghfirah ila jami'i ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ij'alna ya Allah wa awladana min ahlil ibadah wa ahlil ta'ah wa ahlil istiqamah, fala taj'alna wa iyahum min ahlil ma'siyah wala min ahli syakawah. Allahumma gfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa muallimina wa dhawil hukuki alayna wa li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa khatim lana minka bil khair wa bihusnil khatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammadin alaihi afdalus salah wa atammu taslim bi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Wallahu yakdi bihi batin wa firah li wa lakum fi darajatil akhirah. Thumma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.